sedekah wonten ing dagang niki saperlu nyuwun dumateng Gusti Allah kula lan panjenengan sedaya lan sedaya keluarga mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan, kawilujengan kanthi mboten wonten alangan satunggal napa. Amin. Lan kula panjenengan ing enjang menika sedekah wonten ing dagang mriki nggih menika sadranan bibar panen nggih. Nggih. Mugi-mugi kula lan panjenengan anggenipun tetanen saged tansah melimpah panenipun lan dipun tebihaken saking ama-ama lan menawi ingkang usaha napa kemawon mugi-mugi saged lancar pikantuk rezeki ingkang kathah saha barokah ya. Lan salajengipun monggo kita ndongaaken arwah-arwah kula lan panjenengan sedaya, Bapak Ibu lan Bapak Ibu panjenengan sedaya, mugi-mugi ing alam kubur tansah dipun pangaringi pangapunten saking Allah Subhanahu wa taala lan dipun jembaraken kuburipun lan dipun daku umatipun Kanjeng Nabi ing benjangipun kalebetaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Lan monggo kita ndonga sareng-sareng mugi-mugi kita sedekah pikantuk rahmat lan hidayahipun saking Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yukafi ni'ama yukafi majidah. Ya Rabbana alhamdu kama ya bagi lil jalali wajhika wa ajimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan bidin wa ngabiatan bil jasad wa jadatan bil ngimi wa barakatan rezeki wa taubatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa mahfiratan ba'dal maut. Allahumma alaina bis sakaratil maut wa jannatan minan nar wal apa indal insab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma innaka anfun karim tuqibul afafu anna ya karim. Allahumma inna ala jabika wa syukrika husnul ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa qurrata ayun wa ja'alna muttaqin imama. Allahumma firlahu wa abi wa ahu. Allahumma firha wa abina wa akin nujulha birahmatika ya akramar rahimin. Allahumma firlil muslimin wa muslimat wal mu'mini wal mu'minat al yaimin wal hawat innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghiran. Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lana minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wal fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.